utawi bapak-bapak ingkang mangku wonten ing pemerintahan wiwit tingkat RT RW kadus ngantos tingkat desa, wabil khusus sederek muda kula Pak Mas Lurah sampun rawuh dereng nika wonten Jawi. Ugi mboten katalumpen Pak Lurah, Pak Camat Muhammadiyah, ateges pimpinan-pimpinan ranting kalian pimpinan cabang Muhammadiyah, pimpinan daerah Muhammadiyah Sukoharjo. Insyaallah ingkang sedaya dipun mulyakaken dening Allah. Lan umumipun dateng para ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak, sederek-sederek kula kadang kawula muda ingkang tansah siaga ing gati sawega ing diri kagem nyekapi kabetahanipun pelayanan masyarakat wonten ing sekitar nika, insyaallah ingkang dipun mulyakaken Allah. Lan boten saged matur mbok bilih tasih wonten tering kula sebat. Pokoke sing sami rawuh sedaya mugi-mugi sedaya pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepisan nyuwun izin kula niku jane wong Jawa. Ning yen kula bareng mirengaken Bapak ingkang ngasta pambiyawara kala wau basane runtut lo kaget. Aduh. Generasi milenial kula pun rusak. Jane kula nggih wong Jawa asli tur desa. Nggih desa, Bu. Wonten Parangjara mriki kula. Griyane kula Parangjara. Dados perjalanan kula saking griya dumugi pondok dugi Islamic Center mriki kira-kira 12 menit dek wau. Kula diwanti-wanti kalih Mas Masri. Pokoknya Pak, jing-jing jam 6 tepat kula mulai. Yen mboten saged napa kula jemput. Waduh, ya. Ki apik ki ngono. Lah bareng aku wis teka-tekan kene disambut dengan meriam, Pak. Bluk ngoten niku. Wah, lha iki kaya ratu ae tekane langsung disambut dengan jeblukan meriam. Napa Pak nika? Nika listrike jebluk, Pak. Woh. Tak kira yen tamu biasane yen ratu no keraton kae anggere teka ngoten disambut jeblukan mriyem ngoten lho, kok kula malah jebluk ngoten niku ya. Ya wis rezeki ya ngono. Kira-kira aku deg-degan kagungan genset mboten, Pak? Wonten kok, Pak. Oh ya alhamdulillah. Yen ora engko nganggo bahasa monyet iku aku ya. Benaripun para bapak, para ibu, nyuwun izin nggih, kula basa kula mangke campur nggih Bu nggih. Nggih. Kula niku dangu 15 tahun. Jane dhisik nggih wong Jawa 15 tahun niku wonten Brebes dados dinas kula wonten Brebes mulih teng Sukarjo bareng kula niku basa Jawa. Ana Sukarjo ya ora diangun kowe kok gayamu kok basane basa wong ngapak. Ana kono tak ngapak-ngapakne ya ora payu, basamu ngapak ora payu kowe kagok cik wong Solo. Dadi ya transisi rono ditolak rene ditolak. Lah mugi-mugi wonten mriki dadi kepenak ngoten nggih mangke alhamdulillah. Ibu bapak ingkang dipun mulyakaken Allah, monggo sarengan kita dherekaken muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Karana wonten enjang menika kita sedaya maksih pinaringan saperanganipun nikmat saking ngarsanipun Allah ingkang wujud nikmat sehat kalian nikmat sempat. Alhamdulillah. Sehat Ibu? Bapak-bapak ingkang sepuh sehat? Nek jawab sehat ngoten saya kira ngeri bapak-bapak. Sehate wong tuwang. Wong-wong tuwa niku sehat kesuwen ling sila ngoten menar nekuk balekke kesuwene ra jamak. Nggih Bu nggih. Nggih, ning sedaya kala wau monggo kita syukuri kanthi nikmat niku kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillah. Ibu bapak, enjang menika kula remen sanget panjenengan pikantuk rahmatipun Allah sehat wal afiat. Mergo yen sehat tok niku kirang komplit Bapak Ibu. Wong sing sehat niku dipun tebihaken saking penyakit, badane bebas penyakit. Ning yang jenenge afiat niku benten. Benten apa mboten? Benten apa mboten, Bu? Benten. Sehat awake badane mboten sakit.
Udunen niku nggih mboten sehat berarti nggih udunen. Ning yen afiat niku benten. Ngeten bentene Bu. Ana wong sehat. Mangane ya akeh. Awake ya kuat. Ning ora seneng ibadah, kuwi tegese sehate ora afiat. Ngendikanipun Rasulullah, wong afiat kuwi mau cirine seneng ngibadah. Lah ibu-ibu, bapak-bapak ingkang sami rawuh, enjang menika remen ibadah? Alhamdulillah berarti afiat. Ping kalihipun, wong sing afiat, sehat lan afiat, awake sehat, badane kuat, makeme ya akeh, dahare ya akeh, seneng golek ngilmu. Tolabul ilmi. Enjang menika ingkang sami rawuh alhamdulillah sehat walafiat, buktine dalan-dalan kebak ngantos dumbing mriki seneng pados ilmu. Alhamdulillah sehat walafiat. Ping tiganipun afiat cirine seneng silaturahim. Alhamdulillah enjang menika yen ora oleh ilmune minimal kumpul, terjadi komunikasi, terjadi napa niku dialog, ketemu wis suwe ra ketemu lho, saling menyapa, saling mengkabarkan. Komunikasi. Komunikasi niku basa napa niku, Pak? Basa Inggris nggih. Ngeten. Mungkin ditakoni wong ibu-ibu ngaten ra dijelasi ngoten niku mengke komuni apa ngoten nggih. Yen sing mudah-mudahan ora masalah. Komunikasi niku miturut terjemahan kula kiambak. Saking bahasa Inggris kam. Kom niku kam. Kam niku teka. Sami rawuh? Kom muni. Kom kalih muni. Muni niku ngomong, teka sami ngomong. Lah niki sing ketiga, kasih. Cina nika kasih. Napa Bu? Memberi. Mulane yen komunikasi niku sami dateng, sami rawuh, terus ngomong-ngomong, engko mulihe ninggali. Ngoten lho Bu. Ninggali. Kothake pun dibengne dereng niku ninggali kothak niku. Berarti enjang menika mungkin terjadi komunikasi. Lah niku cirine wong sehat. Cirine wong sehat wal afiat. Penggalipun sampunipun kita syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi salam saha selawat tansah dipun curahaken dhateng junjungan kita, uswah kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrambah sak keluarga, sak sahabat lan sedaya pengikutipun, mugi-mugi ingkang sami rawuh menika saperanganipun umatipun Kanjeng Nabi ingkang benjang pikantuk syafaatipun kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ingkang angka tiganipun kula mboten kenalan wong pun diwaosaken. Intine griya kula Parangjara kala wau saking pimpinan daerah Muhammadiyah Sukoharjo, ketua majelis di Dasmen. Niki ceritane kula ngantos dugi mriki bar kula rapat ngundang kepala-kepala SDMI ngantos SLTA kepanggih kalih Mas Nasri. Pak, jeng minggu ngisi wonten blimbing, deg-degan lho, aku ora iso apa-apa kon ngisi. Mengke jamaahe namung 2.000 matrek kula ngoten. Lah ling tak critakne apa wong aku ki iso mung pendidikan. Wis pokoke cerita tentang pendidikan, tarbiyah. Oh ya, insyaallah. Nggih, kala mben kula nggih sampun nate silaturahim wonten masjid rikala turba saking PDM Bapak. Sampun nate. Ning nggih kala mben namung sekedar namung saking pimpinan cabang. Pramila nyuwun idipalillah, nyuwun izin mbok bilih mangke wonten kekirangipun anggen kula matur nyuwun dipun aksami ingkang kathah. Nggih Bu nggih, diapura nggih Bu nggih. Wong ya gaduk sak gaduk-gaduke ngaten mawon. Sing luwih baken terjadi komunikasi nek wau. Iso teka, iso ngomong-ngomong, engko mulih diparingi. Oh mboten nggih. Maringi mawon nggih, maringi nggih. Pun Ibu Bapak. Pak Sri sesuk temanipun ngeten Pak Sri, gandeng iki Agustus. Temanipun kemerdekaan mawon. Wah, lha iki
peringatan kemerdekaan para lomba panjat pinang aku yang ngono. Ya wis kemerdekaan. Lah enjang menika kula badhe matur ingkang magepukan kalian kemerdekaan. Hakikat kemerdekaan ingkang nuwuhaken yang saged mewujudkan insan yang merdeka. Kemerdekaan yang dapat mewujudkan manusia merdeka dan berdaulat. Ibu, Bapak, sudahkah kita merdeka? Sudahkah diri kita masing-masing merdeka? Jawabnya masing-masing. Engko lah sing merdeka ki sing piye to, Pak? Mengke setelah yang satu ini. Kula saking griya sepanjang perjalanan niku nengok kanan kiri. Akeh piantun sami sampun seragam olahraga. Kula toleh siap-siap lomba gerak jalan. Ibu-ibu kuatah pun siap niku dek wau. Bapak-bapak nggih ngaten. Kanan kiri jalan, gapura dicet. Pager-pager dicet. Sakniki pager cete pun warna-warni. Dhisik niku jaman cilikan kula niku arep ngecat pager niku ngenteni cadongan labur saka kelurahan. Namung labur ya Pak nggih. Gur ngecat wae dhisik gur ngajari ngecat niku ngenteni paringan saka Pak Lurah jenenge labur. Napa labur Bu, Mas? Soalnya yang cilik-cilik ngene niku ora ngerti labur gitu. Mung labur ngeceti. Yen memper ngono pager pring ting jemplah niku dilabur. Ora nganggo kuas. Merang taleni, damen taleni uprek-uprek nyiprat yang rai kabeh. Mung betek-beteke kagem mengingatkan bahwa ini adalah bulan yang membawa penderang, terang benderang bagi bangsa Indonesia. Kuwi dinggo ngelingke kemerdekaane bangsa Indonesia. Tanggal pinten coba Ibu? Saya kemutan mboten? 17 Agustus. 17 Agustus tahunipun pinten? 45. Dadi ngecat tembok, ngecat gapura kuwi mau, oh tak pikir-pikir apa ngene ya, iki nggo ngelingne bahwa sing diutamakne lomba-lomba gapura. Bahwa yang namanya kemerdekaan itu adalah pintu gerbang. Lho niku lho Bu. Pintu gerbang bangsa Indonesia dienggo hidup mandiri. Mung perkarane saiki wis 78 tahun, apa isih ngono kuwi pikirane? Siji ilang labur ganti cet. Ning makna dari kemerdekaan nika mliginipun kagem umat Islam monggo sami-sami. Aja-aja pagere anyar, gapurane anyar, terus omah-omahe malah ora dicet. Kuwi lagi omahe durung isen-isenane. Kaya dene blegering tiyang menika mung pepaes ngarep ning jiwane durung dicet. Kene nek ketoke wis merdeka berarti mriki dereng merdeka. Lah niki mangke masukipun dateng menika seperti apa orang yang merdeka itu? Dados enjang menika temanipun hikmah kemerdekaan dalam untuk mewujudkan insan merdeka dan berdaulat. Bapak Ibu jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Merdeka niku kosok wangsulipun. Napa Bu kosok wangsulipun? Kemerdekaan itu kosok wangsulipun. Lawan katanya merdeka itu lawan katanya tertindas. Merdeka yang zamane Kanjeng Nabi kemerdekaan lawannya perbudakan. Perbudakan. Merdeka niku bebas napa pripun? Ya wis sepadan ning ora padha. Yen bebas niku sak-sake, sak karepe dhewe nunjang palang. Terbebas ning dalam bingkai masa dalam aturan. Kemerdekaan Indonesia dideklarasikan, diproklamirkan. Sinten ingkang memproklamirkan? Kiling nom-nom ra eneng ya sing arep ya.
Sing arep sing nom-nom ndelik iki. Yang ndi anggere pengajian isine ibu-ibu sepuh-sepuh. Ning nom-nom ra eneng. Lah iki bareng kebak sing nom minggir. Kula pengen tanglet di mana proklamasi itu dideklarasikan, diikrarkan. Jakarta. Wonten pundi jalan napa? Pegangsaan Timur. 56 Jakarta. Niku ibu-ibu mergone ndek men tau mulang niku. Coba sing ibu rumah tangga ya rada lali niki. Niki sejarah bangsaan. Teksnya proklamasi seperti apa? Ayo cah nom-nom 50.000 wis tak tokne dompetku. Ayo niki Pak Dek, tak ngetokne dompet cek. Monggo Pak Dek. Miki pun dipun paringaken Pak Dek tak rogohke tenanan aku sanggup itu. Niki 50.000. Niki dak oleh Bu, komunikasi kom tu datang napa Dek wau ngomong terus ngasih. Monggo Bapak, niki digatekne lincah nom-nom. Teks proklamasi. Kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan jalan sesama dengan tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta 17 Agustus 1945. Bertanda Soekarno-Hatta. Meh bener. Asmanipun sinten Bapak? Pak Gandhi. Oh Pak Guru aja. Ya jelas Pak Guru mawon meh bener lho nggih. Jenengan kraos mboten sing kirang. Oh nggih, coba saiki ning cah nom nerokno 50.000 meneh, ayo sing nom. Monggo Bapak, iki nadyan meh bener tetep 50.000 iki kudu biar terjadi komunikasi nih kok Bapak. Ya. Mboten ateges bayar mboten, kula namung dek wae lho nerjemahkan komunikasi dek Pak nggih. Kam datang, ngomong-ngomong terus ngasih apunan nggih. Ji. Ayo cah nom-nom. Enten mboten? Yen ra enek. Oh, monggo Pak, niki Pak Ustaz, monggo. Monggo Tat, wonten Bapak. Niki kersane ngungkap sejarah rumiyin saderengipun deklarasi Islam nangge. Nggih, macem mawon Bapak. Monggo macem. Niki anggere Pak Guru terus Pak Ustaz, engko terus Ustazah ayo. Tak cepaki sak dompet, Bu. Proklamasi. Kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta 17 Agustus 1945. Atas nama bangsa Indonesia, Soekarno-Hatta. Alhamdulillah. Nggih, selamat. Ampun sang melaman tok kula bukane dompet iki. Moga Bapak nuwun sewu. Terjadi komunikasi. Masih banyak nanti hadiahnya, Bu. Iki pengajian apa nebar hadiah. Mboten napa-napa. Kula dhisik jaman dadi guru nggih mboten nate ngeten iki kok. Niki pun pensiun. Terus wah bapak ini nanti suaranya seperti Bung Karno. Hal yang sangat dilupakan oleh bangsa Indonesia, sing dieling-eling waktune, tempatnya, jalannya. Neng ada rumah yang saat itu digunakan pertemuan antara Bung Karno, Bapak Ibu. Bung Karno bar diculek, sesok kudu merdeka. Delik mlebu enten rumah di Jalan Pegangsaan 56 Jakarta niku. Wonten dalemipun sinten? Ayo siapa sing ngerti neh? Sinten Tat? Iya, seorang bangsaan Yaman. Ya niku urung hadiah niki. Yen hadiah niku ngapalke niku mangke. Ini yang dilupakan. Rumah itu yang digunakan untuk mendeklarasikan, untuk memproklamasikan ini Bung Karno, malah teko kono Bung Karno niku lerek-lerek, Pak. Sakit.
ada rumah milik seorang kebangsaan Yaman yang nurunaken sinten Pak? Anies Baswedan. Aku ndarani kampanye. Nggih. Kula kak namung matur nggih, sejarah ini. Ngaten. Ini yang harus kita ingat, sejarah orang mung kelingan 17 Agustus ngecet terus lombane sing aneh-aneh. Lomba bapak-bapak dasteran, aduh. Lah kuwi lomba apa? Mengisi kemerdekaan. Waduh, duh. Lah kok mengisi kemerdekaan dhisik pahlawan gagah-gagah ngeten iki kok dasteran dadi bencong kabeh. Masya Allah, Masya Allah. Inilah yang tidak boleh terjadi. Mengisi kemerdekaan ya dengan patriotisme. Maka banyak pemuda dengan kegiatan olahraga, kegiatan seni, dan juga kegiatan yang lain. Sing penting positif. Kula janjane malih niku guyonane London dhisik ngeten Ibu Bapak. Wong Jawa, wong pribumi kuwi kan kekurangan mangan, kekurangan dienekne lomba panjat pinang. Dhuwur panganan-panganan digantung nang dhuwur. Terus dienggo lomba. Wong Jawa sing seneng pengen ndang golek panganan mlayu, menek pelurut dikoyoli. Lah kok ditiru lho ya. Padahal dhisik niku kok kekurangan. Wong saiki wis duwe akeh. Sakniki ganti apa Pak sing dicentelke mriko pit balap. Oh iya. Isih ngayal ya wis pokoke penting meriah dijaga kesehatan. Lah itu makna kemerdekaan. Yang kedua Ibu Bapak, nah sekarang merdeka dalam konteks Islam, sebetulnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu sudah mendeklarasikan kemerdekaan bagi seluruh umat dunia itu. Kapan itu? Yo, ini ya deklarasi. Sudah aku sempurnakan. Nah ini gue Al-Maidah 3 ya. Di saat beliau melaksanakan haji wada. Di saat beliau melaksanakan haji wada, beliau mendeklarasikan kepada seluruh dunia, angin pun berhenti, pasir-pasir pun berhenti untuk menghambur-hambur. Karena mendengar seorang utusan Allah, seorang Rasulullah yang telah menyampaikan amanahnya dari Sang Khalik kepada umatnya tentang kemerdekaan manusia yang diperjuangkan selama 23 tahun. Nah niki dados konteksnya jelas. Nah Indonesia kemerdekaan bebas dari penjajahan. Lah yang kesini bebas dari apa nanti? Yang akhirnya kita ini termasuk orang-orang yang merdeka karena perjuangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak Ibu yang dipun muliakan Allah, lah seperti apa konsep merdeka menurut Islam? Seorang ulama Syekh Muhammad bin Shaleh Al-Utsaimin dalam buku Al-Majmu' Al-Fatawa halaman 306 mengatakan, menjadi hamba Allah adalah kemerdekaan yang hakiki. Mangke konteks pun kali keislaman. Yang mau merdeka mergo bebas dari penindasan, bebas dari penjajahan, bebas dari perbudakan. Kalau dalam konsep Islam yang namanya merdeka itu adalah menjadi hamba Allah yang hakiki. Menjadi hamba Allah adalah kemerdekaan yang sesungguhnya, kemerdekaan yang sebenar-benarnya. Maka barang siapa yang tidak menghamba kepada Allah, dia akan menjadi hamba kepada selain Allah. Dia akan menjadi hamba dunia. Dia akan menjadi hamba hawa nafsu. Nah niko makna kemerdekaan. Pandangan Islam, yang awake dhewe iki secara risalah manusia menjadi hamba dan khalifah. Kalau kita ini disebut merdeka, manakala kita ini sempurna menjadi hamba Allah Abdullah,
hamba Allah. Salat rasanya bahagia. Ono adzan panggilan rasanya bahagia. Merdeka, bebas. Tidak ada ono ati sing iseng gondeli. Bu, Ibu. Nah, bapak-bapak, aku takon ibu-ibu iki, takon bapak. Anggere ajeng subuh nika apa putrane krungu adzan as-sholatu khairum minan naum. Gregah mboten, Bu? Mboten bapake kok. Yang jenengan tapi tahados, engko terus yang Pak, adzan Pak. Ngoten niku jian kok. Ada panggilan ibadah. Gregah mboten, Bu? Kolat iya, Pak. Adzan, Pak. Ya. Urung dili-dili urung mangkate, Pak. Adzan, Pak. Jawabe loro. Iya, lah. Yen iya pisan kepenak, Bu. Yen iya duan udah ora kepenak nih. Ibu-ibu yang ngoten niku anggere arep tindak, Pak, kerudungku patut ora, Pak? Bapak yo, tut. Wong gur gawe lega ya abote ora karuan tut ngoten kok. Baleni meneh, Pak, patut ora, Pak? Patut. Lah ngoten niku pun cilaka meneh. Wangsul datang ibadah dek wau. Tatkala ada panggilan ibadah, ora ana rasa sing ngebot-boti, ora ana perasaan yang memberatkan, berarti kita itu hamba Allah yang merdeka. Hawa nafsune tersisih, Ibu. Tidak ada nafsu yang gondeli. Apa meneh putrane sing lanang, sing remaja-remaja, adzan itu bapaknya malah ngeten, wis ben mesakne wong mulai jam 1 bengi malah ngoten niku. Lah mesake napa kira-kira digugah? Yen mboten mesakaken ngaten. Sekedap nggih. Tak terus nggen iki lagi koma, Pak, tak titike sik. Iki cita. Jenengan umpama omah niki kobongan sing digeret sinten, Bu? Putrane nggih, ndang mlayu kabeh. Kuwi gur kobongan omah. Lah kamangka panase neraka ngobonge awake dhewe niku luar biasa. Kok bocah turu mbok tokne wae. Nah niki lho. Artinya kita itu belum merdeka. Lah seperti apa manusia yang merdeka? Saksikan setelah yang satu ini. Nah, moga Bapak. Matur nuwun Ustaz. Bapak Ibu Majelis Taklim kang dipun mulyakaken Allah, kajian sesi ingkang kapisan 3 gangsal menit purna. Tumuli katur jeda informasi. Laporan keuangan akad enjang edisi kala wingi, edisi 299 tanggal 6 Agustus 2023. Saldo awal 17 yuta gangsal atus 73.000 rupiah. Pengeluaran gangsal yuta 870.000 rupiah. Saldo akhir 21 yuta 703.000 rupiah. Infak akad kolomben kawan yuta 700.000 rupiah. Dumateng para jamaah putri, ibu-ibu saged lenggah wonten ruang kelas Ijma sampun dipun sediakaken layar. Dumateng para jamaah sasampunipun nglebetaken infak ingkang terbaik tumuli kaputar supados jamaah sanesipun saged lebeti kotak infak. Dumateng para jamaah ingkang ngasta plastik kagem alas kaki supados mangke mboten kondoripun mboten repot dipun lebetaken wonten kantong plastik. Dumateng para jamaah ingkang kepareng ngempalaken infak kotak kubah lazismu sunggal akad enjang saged dipun serahaken petugas lazismu sakngajengipun Bali Desa Wonorejo. Dinten Senin dumugi Sabtu saged wonten kantor layanan lazismu sakngajengipun Pondok Imam Suhodo. Samping klinik Imam Suhodo tabuh sekawan ngantos dumugi tabuh 19 dalu.
Awit saking lazismu cabang dimbing ngaturaken matur nuwun jazakumullah khairan katsiran. Dumateng para jamaah ingkang kepareng ngersakaken stempel majelis tablik keperluan tugas sekolah dinas saged hubungan kalian petugas wonten ing meja stand lazismu. Ingkang pungkasan informasi pengajian akad injang benjing akad ngajeng akad 29 kalih 2 Agustus 2023 edisi 301 insyaallah ingkang badhe medhar sabda piyanipun ingkang pantes kehormatan Ustadz Dr. Kiai Haji Syakir Jamaluddin MA piyanipun pangarso Ketua Bidang Diklat Kaderisasi Mubarak Muhammadiyah Tablik Majelis Tablik Pimpinan Pusat Muhammadiyah kanthi judul dereng. Jamaah Majelis Taklim dipun mulyakaken Allah makaten cita informasi sumangga kalajengaken kajian sesi ingkang kaping kalih 3 menit. Katur piyanipun pantes ngurmatan Bapak Dr. Kiai Haji Sri Lahir SPD MPD wekdal katur sakwetahipun sumangga. Ibu bapak tasih saged nglajengaken ngantuk mboten Ibu? Ya, alhamdulillah. Biasanya ya kata niku malah penak-penake ngantuk niki. Setelah iklan kita kembali ke lab. Kembali ke laptop Pak. Ini kaya tukul wae. Dados yang namanya merdeka itu adalah menjadi hamba Allah. Karena apa? Fitrahnya manusia adalah hamba Allah. Tatkala kita berbuat baik, tetanggan sing becik, tolabul ilmi setiap saat, kok ora ana ati sing ngebot-boti, ya itulah merdeka. Dadi merdeka niku miturut fitrahipun menungso nggih. Kados dene ciptaanipun Allah bahwa manusia itu diberikan fitrah standar asli original saking mrikone. Wonten surat Ar-Rum ayat 3 bahwa manusia itu fitrahnya itu bebas Ibu. Bebas napa? Kowe urip sak karepmu. Ning ana loro pilihan. Dadi wong sing takwa, taat apa wong dadi wong sing kufur, wong kafir. Bebas terserah. Itu kemerdekaan bagi umat Islam, kemerdekaan bagi kita yang namanya fitrahnya manusia itu bebas memilih. Maka jika ada penjajahan di atas dunia ini berarti melanggar fitrah manusia. Bayangkan saudara-saudara kita yang ada di Cina. Umat Islam, Muslim yang ada suku apa? Uyghur. Yang di sana menjalankan ibadah dibantai habis-habisan. Berarti merdeka negarane durung merdeka insannya, orang-orangnya. Di Indonesia merdeka bangsanya, tapi masih banyak jiwa-jiwa yang belum merdeka. Bagaimana tidak? Beberapa hari yang lalu kalau niku teng Kalimantan, keliling saking Palangkaraya, keliling sampai di Banjarmasin. Masih banyak daerah-daerah yang ketinggalan penduduknya, yang masih di bawah standar layak. Wong kotane we tingkat provinsi karo nggone dhewe tingkat kabupaten rame mriki. Belum yang lain-lain. Mengapa itu terjadi? Karena kemerdekaan Indonesia ini masih dihalang-halangi oleh orang-orang yang serakah. Orang-orang yang dikendalikan hawa nafsu. Mestine duit negara sing kanggo rakyat kabeh dikorupsi. Itulah sejatinya di negara ini yang namanya penjajah yang sesungguhnya adalah para koruptor.
penjajah uang rakyat. Jadi kalau itu terjadi, peringatan 17 Agustus, penyambutan ini dalam rangka kemerdekaan, jauh dari fitrah manusia. Jauh dari fitrah manusia, tatkala bahwa itu hanya lelamisan saja. Pramila monggo wangsul ibu, bapak, mula unen-unen, ngeten cah nom-nom, sekali merdeka, mboten, yen kula. Sekali merdeka, merdeka sekali, ngoten gitu. Gitu nggih. Sekali merdeka itu artinya harus merdeka sekali, menjalankan ibadah hamba Allah tenanan, ngoten lho. Enggak ada yang melarang-larang. Enggak ada yang membatasi. Kumpul-kumpul dilarang, ini dilarang, itu orang merdeka. Sekali merdeka tok, mau durung merdeka sekali. Ah niku, wah iki apik iki. Biasanya sekali merdeka tetap merdeka niku lagu. Sekali merdeka tetap merdeka, ngoten nggih. Ya niki sekali merdeka, merdeka sekali, ya gitu. Artinya itu merdeka sekali, bebas dari cengkraman-cengkraman hawa nafsu ini tadi. Maka ibu bapak ingkang dipun muliakan Allah, sebetulnya siapa sih musuh kemerdekaan bagi kita itu? Bertolak dari pemahaman yang namanya merdeka itu adalah fitrah, sesungguhnya ancaman terhadap kemerdekaan bangsa ini, apalagi dalam konteks dunia saat ini, bukan lagi penjajah. Bukan lagi penjajah yang datang dari luar, tetapi kemerdekaan itu menjadi sebuah simbol yang tidak dimiliki substansinya adalah sebagai fitrah. Maka di saat itulah yang namanya musuh kemerdekaan itu adalah hawa nafsu. Hawa nafsu. Beliau mangke kula matur wonten ing akhir menika kajian menika, seperti apa orang yang merdeka itu miturut pangandikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan jika itu terjadi, maka kemerdekaan yang telah diproklamirkan 78 tahun yang lalu itu boleh saja menjadi kebanggaan yang hampa. Yang hampa, kaya dene digambarke sing dicet mung pagere, sing dicet mung gapurane, sing jero ora dicet. Dadine kudune ngisi kemerdekaan niku sing disi ngarep napa mburi, Bu? Ngajeng napa nglebet, Bu? Gambaran niku. Gambaran, Bu. Oh, mae ra disi. Ya Allah, kaya ngono kok ngisi kemerdekaan. Monggo isilah, jangan hanya lamis saja, tapi hati kita, jiwa kita kembali untuk menjadi orang yang merdeka, kembali fitrah manusia, hamba Allah. Dengan kata lain, bahwa yang musuh terbesar bangsa Indonesia saat ini adalah segala hal yang mengancam kemanusiaan, yaitu fitrah. Dan kemanusiaan itu adalah fitrahnya. Dan fitrah itu adalah zalika adinul qayyim, agama yang lurus. Itulah musuhnya. Memusuhi agama yang lurus Islam ini. Maka Ibu Bapak, seperti apa sekarang yang namanya manusia merdeka dalam hakikat hikmahnya kemerdekaan itu? Saya kutip dari sebuah buku yang saya lupa judulnya, yang itu bersumber dari Sirah Nabawiyah, yang menceritakan tentang khutbahnya Rasulullah di saat di Arafah melaksanakan haji wada. Pada tanggal 8 Dzulhijjah beliau berada di Mina melakukan napa Bu? Tarwiyah. Mulane yen haji dora tarwiyah ki kurang lho ki lho. Tanggal 8 Dzulhijjah wonten mriku Kanjeng Nabi diikuti oleh 100.000 sahabat menuju ke Arafah. Paginya masih di atas untanya beliau berkhutbah. Para sahabat diingatkan, wahai manusia, dengarkan baik-baik yang hendak aku katakan. Aku tidak tahu apakah aku dapat bertemu lagi dengan kalian setelah tahun ini. Masya Allah.
Maka dengarkan baik kata-kataku ini dengan teliti dan sampaikan kepada mereka yang tidak hadir saat ini. Niku pidatone Kanjeng Nabi. Loh, Pak Sri tahun ngarep ora ketemu meneh, Masya Allah. Ya. Para sahabat ning bahkan pasir, bukit dan bebatuan terdiam meresapi khutbah Rasulullah. Kini manusia agung itu menguntai bait-bait perpisahan yang sangat berkelas. Jauh dari kesan cengeng dan lembek. Sebaiknya syahdu namun tegas penuh dengan semangat kemerdekaan. Apa itu pidatonya? Dalam konteks pidato khutbahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengandung 5 deklarasi setelah beliau berjuang 23 tahun memerdekakan manusia dalam zaman kejahiliahan. Yaitu 1, sing diarani menungso merdeka yang telah diperjuangkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah merdeka dari hawa nafsu. Yang kedua, manusia merdeka yang diperjuangkan Rasulullah adalah merdeka dari tradisi-tradisi jahiliyah. Gawak dhewe engko iso nata iku ngoreksi niki. Indikator merdeka niku ngeten niki. Ingkang angka 3, yang ketiga. Merdeka itu, manusia merdeka itu adalah merdeka dari godaan setan. Yang keempat, manusia merdeka adalah manusia yang merdeka dari diskriminasi perbedaan. Yang terakhir, manusia merdeka adalah merdeka dari aturan hukum yang batil. Pinten Bu? Pinten Bapak? Pinten Mbak? Ayo coba baleni 5. Lagi 3 Pak, ketinggalan Pak. Jadi manusia yang merdeka itu 1. Manusia yang merdeka dari hawa nafsu. Sesuk ulangan lho nggih, kudu 1000 kabeh. Sapa sing bener kabeh 100. Merdeka dari hawa nafsu. Yang kedua, manusia merdeka adalah manusia yang merdeka dari tradisi-tradisi jahiliyah. Tulis, Mbak. Sesuk kena nggo intil-intil ngene. Kowe pengajian untuk mau 5 ngoten lho. Kowe merdeka urung, sesuk gue cepat-cepat ngono lomba RT. Yang ketiga, manusia merdeka adalah manusia yang merdeka dari godaan setan. Yang keempat, manusia merdeka adalah merdeka dari diskriminasi. Napa, Dek? Es krim, Dek. Budhe nganti le gatekne kula tenanan. Nggih, Dek, nggih. Sip, Dek. Pak anggere gatekne ora ngantuk 100.000, Dek. Masya Allah, diskriminasi niku perbedaan. Nanti kita lihat apa iya ya pada saat sebelum Islam datang ada perbedaan, ada diskriminasi. Sekarang bagaimana? Ngaten nggih mangke. Kula jelasaken mangke. Yang nomor 5, yang namanya manusia merdeka adalah merdeka dari aturan hukum yang batil. Artinya bebas dari ketentuan-ketentuan hukum yang produk-produknya batil. Inilah Ibu Bapak kalimat-kalimat inti, istilahnya cah sekolah niku pikiran-pikiran utama dalam konsep khutbahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tatkala khutbah di Arafah pada melaksanakan haji wadah,
Ada dua hal yang penting. Satu, dimaknai bahwa khutbah Rasulullah saat itu seperti tadi, apakah saya nanti akan bisa ketemu dengan antum semua besok di tahun depan. Satu, ini tanda bahwa Rasulullah sudah akan habis ya tugasnya. Yang kedua, karena pesannya itu tersirat. Yen wong Jawa nganggo basa ngene, wong Jawa kuwi mau jalma limpat seprapat tamat. Angel men iki. Niki si Inggris yang datang dari luar Jawa itu apa itu bahasa? Ini bahasa planet, Mas. Jalma limpat seprapat tamat ki samudono ora usah tak mlegenakne, ndak usah saya jelaskan yang pas. Yang jelas ini adalah kias, tanda kepamitnya, habisnya masa kerasulan. Waduh, wah aku apa do nangis. Nih ya, nek sahabat siji ora nangis. Sinten niku? Umar. Nangis, krosok ya Allah. Iki mesti arep pamitan. Apa Allah akan mengambil manusia agung yang ada di dunia ini? Satu. Yang kedua disampaikan, perjuanganku Islam ini setelah aku sempurnakan, aku sampaikan dengan 5 poin ini. Berarti sudah aku bebaskan manusia itu dari 1, 2, 3, 4, 5 inilah. Inilah yang sejatinya konsep Islam yang namanya manusia merdeka yang diperjuangkan oleh Rasulullah. Dalam pidatonya tersirat ngaten. Yang pertama, pikiran utama pidato di paragraf pertama. Wahai manusia, sesungguhnya darahmu dan hartamu adalah haram. Haram bagimu. Sampai datang masanya kamu menghadap Tuhanmu. Dan pasti kamu menghadap Tuhanmu. Pada waktu itu kamu dimintai pertanggungjawaban atas perbuatanmu. Aku sudah menyampaikan ini, maka barang siapa yang telah diserai amanah, tunaikanlah amanah itu dengan sebaik-baiknya kepada yang menerimanya. Ini pesan yang pertama. Pesan yang pertama. Artinya apa? Pikiran pokoknya, intinya bahwa Rasulullah menyampaikan bahwa kita ini harus merdeka dari hawa nafsu. Tadi saya matur di depan, bahwa kita secara fitrah itu bebas, diberikan kebebasan 2. Memilih takwa atau kufur, atau fasik. Pilihan. Janjane wong awake dhewe dhisik ki asale kok surga, menjadi penduduk urbanisasi di dunia ini, sok ben mesti baline ya ana surga, ngoten lho. Ning karena hawa nafsu lali dalane. Melenceng iki lho loro. Mulane Allah niku nggambarke kuping ya loro, mripat ya loro, bolongan irung ya loro. Kene siji wae aja akeh-akeh, siji wae ndambleh terus. Ning mriki setunggal. Rungokno pikiran ngomong ngoten lho niku. Baru dirasakne. Lah antarane rasa karo pikiran jenenge nalar. Oh nalar iki nek iki Pak. Mbatane rasa karo pikir. Pikiran ana kene, rasakno ana kene, nalaren. Ngoten, Pak. 2 pilihan, merdeka. Surga, neraka. Aja geblinger no kene. Bali rene. Kowe ndek ben bebas. Makane besok kamu akan dimintai pertanggungjawaban. Ibu, Bapak, inilah fitrahnya manusia. Makhluk yang lain tidak. Malaikat niku siji tok mboten kon milih. Pripun malaikat? Taat terus. Setan maksiat terus. Srengenge, Bu, matahari milih mboten? Terbit dari timur, tenggelam, terbenam di sebarat. Wah, aku sekali-kali tak terbit kok kidul, ngono ora enek. Ora milih.
Aku tak sekali-sekali leren mandek ngoten mboten enten. Kuwi nenek kuwi berarti cerita wayang. Anggere sing sepuh-sepuh ngerti niku. Srengenge niku dipathoki karo jeneng Anoman niku. Kuwi sedina kok suwe men ngoten niku. Tidak ada pilihan yang lainnya. Hewan ya wis ngono kuwi terus sing jenenge kucing ya gur ngeong ngono. Ora kok Honda mboten enten. Ayam ya gur kodratnya kluruk. Engko anggere kluruk pengajiane piro. Ngoten ya ora usah dadi kowe. Artinya apa? Bahwa selain manusia besok tidak dimintai pertanggungjawaban. Lagi karena kita ini diberikan dua pilihan fitrahnya, maka kita diberi pilihan memilih uripo sakarepmu. Saat itu wonten dalam sebuah hadis Jibril diutus kalih Allah bisi ana Muhammad. Ana pitutur luhur. Muhammad, ini telu pitutur luhur kanggomu lan kanggo umatmu. Apa telu pitutur kuwi mau? Muhammad, hiduplah sesukamu. Hiduplah sesukamu, ning ngerti ya bakal besok kowe mati. Tegese napa? Terserah uripmu, ning ngerti ya besok kowe bakal mati. Tegese aja sewenang-wenang sak duweh-duweh yen kowe mung urip iki bakal entek masa kontrak usiamu. Ping lorone sing nang donya iki isen-isene akeh banget. Ana abang ana putih, terserah, bebas, merdeka. Ning ngerti ya sing mbok senengi kuwi mau bakal ninggalke kowe. Niki makna kemerdekaan. Ora ana sing abadi. Bakal ninggalke kowe, bojomu, anakmu, hartamu bakal mbok tinggalke. Ya ndak tahu nggih. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pak Farid Majelis di Dasmen kalau wingi saudara kita di pimpinan daerah Muhammadiyah enjang niku kula undangi rapat kalian kepala sekolah rawuh isik dhewe. Munggah tangga linggih nang ngarep dhewe ngeten iki. Gatekne banget. Mudhun isih sempat, malah isih sempat jam 3, jam setengah 3 bal asaran isih mimpin ikrar ikrar fakta integritas karo guru-guru SMK Muhammadiyah muter. Kondur arep magrib wudu jatuh dipundhut. Masya Allah, innalillahi. Semua ditinggalkan, anak istrinya, kita juga demikian. Maka hati-hati Bapak Ibu, Rasulullah tadi dibisiki. Seneng sing mbok senengin donya iki terserah seneng ana kabeh silahkan kamu sukai. Ning ngerti yo sing mbok senengi bakale mbok tinggalke. Ingkang angka 3. Berbuatlah sesukamu. Dilulu niki. Berbuatlah sesukamu. Terserah nunjang palang ngombe ciu ya oleh apa-apa oleh terserah. Gusti Allah ini terserah menyerahkan kebebasan kepada kita. Tetapi apa yang kamu lakukan nanti akan mendapatkan pertanggungjawaban oleh Allah. Inilah makna dari sebuah pidato khutbah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk membentuk manusia merdeka, bukan merdeka yang sangat bebas, tetapi merdeka dalam konteks terikat dengan ilahi, terikat kontrak dengan Allah, merdeka yang dikendalikan oleh Allah. Jangan sampai kita akan menghamba, mengabdi pada nafsu, mengabdi pada harta, mengabdi kepada dunia. Itu yang pertama. Yang kedua, sabtawis nggih Pak nggih. Merdeka dari tradisi-tradisi jahiliyah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membebaskan umat di sepanjang Jazirah Arab mriku kabeh negara mriku nganti sak endenge Nusantara nganti sak seluruh dunia membebaskan dari tradisi-tradisi jahiliyah. Artinya apa?
bahwa Rasulullah mengajak kita ini sebagai hamba yang merdeka langsung konteks menjunjung tinggi asas tauhid. Tauhid. Pidatonya begini, hai manusia, ketahuilah sesungguhnya segala tradisi jahiliyah mulai hari ini tidak boleh dilaksanakan lagi. Segala sesuatu yang berkaitan dengan perkara kemanusiaan seperti pembunuhan, dendam dan lain-lain yang telah terjadi di masa jahiliyah hari ini semuanya dihapuskan dan tidak boleh berlaku lagi. Ini tradisi jahiliyah sebelum Islam datang. Dengan hadirnya Islam dihapus semua itu. Yang kedua, semua riba sudah tidak berlaku. Tetapi kalian berhak menerima kembali modal atau pokok. Janganlah berbuat aniaya terhadap orang lain dan jangan pula kamu mau teraniaya. Konsep merdeka. Riba saat itu luar biasa, setelah Islam datang hapuskan. Hapuskan. Dilanjutkan nih, ojo seneng menganiaya wong liya, ndolimi wong liya. Ning kowe ya ojo seneng, ojo gelem dianiaya wong liya. Niki dalam banget niki. Dalam banget niku. Ibaratnya ngeten, yen jiwit kuwi sakit, nggih nggih. Mulane ya aja seneng jiwit. Yen ngrasani tanggane niku menyakitkan, ya aja. Yen dirasani ya aja sakit. Ngono lho tegese padha-padha nepakne atiku karo wong liya niku padha-padha. Ndak boleh. Yang ketiga, Allah telah menentukan bahwa tidak ada lagi riba dan riba Abbas bin Abdul Muthalib semua sudah tidak berlaku. Semua tuntutan darah selama masa jahiliyah tidak berlaku lagi dan tuntutan darah pertama yang kuhapuskan ialah darah Ibnu Rabi'ah bin Harits bin Abdul Muthalib. Dah masalah utang piutang zaman dhisik riba ndak boleh semua. Lah kok saiki tungul-tungul meneh nggih. Berarti merdeka mboten, Pak? Inilah yang harus kita perjuangkan dalam Islam. Perjuangkan itu tradisi-tradisi jahiliyah yang dulu dihapus oleh Rasulullah, dihapus oleh Islam, harus kita jaga sampai akhir zaman nanti. Yang ketiga, yaitu merdeka dari godaan setan. Pesan Rasulullah, wahai manusia, sesungguhnya setan telah menyerah dan telah berputus asa untuk bisa disembah di negeri kalian. Namun setan ditaati dalam hal yang lainnya. Dan sungguh setan senang sekali dengan hal itu, yaitu amal perbuatan yang kalian anggap kecil. Oleh karena itu hati-hatilah kalian terhadap setan, jangan sampai merusak agama kalian. Kono wis dideklarasikan Rasulullah, setannya nanti keperet-peret, sedih. Wis ora enek wong nyembah setan. Zaman jahiliyah semua yang namanya berhala, semua yang namanya tauhid dihapuskan semua oleh Islam. Sedih setan datangnya Islam. Ning setan iki ndek kesempatan, Pak. Menungso kowe ora nyembah aku ora apa-apa. Jek akeh wong sing seneng hal-hal kecil yang tak senengi. Apa ada penghamba setan nggih. Sederhana mawon. Sederhana mawon contoh niki. Yen kula jaman kula cilik niku utawa rada nom-noman niku anggere mulih dolan padang bulan wonten enten listrik. Esuk-esuk iki kok ana angka 8 turut dalan ngene. Napa Pak niku, Pak? Kebo ya ora enek. Jaran ya ora enek, kok enek teles-teles angka entuk 8 turu. Oh lah bocah kurang ajar iki. Hal sepele nggih, pipis sembarangan maksudnya ngoten tak cerakne. Cah nom-nom dhisik kok jagong kalah main nguyuhe malah diubeng-ubeng turut dalan ngoten niku. Pak Sri cacake pengamat iki. Iya pengamat. Ini ora pelaku lho ya. Ya Allah.
Yen ibu-ibu cah nom-nom dhisik ni dolanane nggih meh sejajar Pak ning ora dadekne angka 8. Mung untuk-untuk lemah, tebu-lebu enten nglatar niku, terus di sikut. Anggere do guyu mesti nglakoni gitu. Nggih nggih. Unek kok ya eneng kuwi lho ngendi-endi kula niku gumun rumangsa nggih tangga kula dhewe tibake mriki enten ta Bu nggih? Nunggu tak cerita nggih. Kula niku natar guru-guru. Wonten daerah Banjarharjo niku perbatasan antara Jawa Tengah kalian Jawa Barat. Kula cerita ngoten niku lagi ngumpul-ngumpul ke lemah, disikut niku langsung ger ngoten niku. Oh, berarti ya tekan kene iki. Aliran sungai tetap sampai sini kok ngoten gitu. Sepele nggih Bu nggih, pipis itu sepele hal yang kecil. Banyak orang yang nyepelek nih. Nyopir no dalan tol aku rasa pipis sih ayo sak nggon-nggon tok namburi mobil lah bareng mobilnya doyak patroli keri maju mari ya kono. Setan sudah tidak disembah, tapi hal-hal kecil, hal-hal yang kecil yang kesukaannya setan masih dilakukan oleh manusia. Ini yang harus kita jaga. Marilah kita menjadi hamba, menjadi orang yang merdeka dari godaan setan. Kadang-kadang nih saat ini setan enten Indonesia ini protes Pak. Ya Allah, kula protes ya Allah. Protes napa tan setan? Kula pun jaluk pensiun mawon dadi ora dadi setan godho manungsa. Lah ngopo? Lah saat ini pekerjaan kula pun ambil alih oleh menungsa kok ngoten niku. Dan niki sing dadi ucuk-ucuk niku mboten setan. Sing dadi tukang fitnah, tukang icok-icok niku pun menungso. Dadine setan sedih kan. Soalnya pekerjaannya sudah diambil alih oleh manusia. Lah pripun? Wong korupsi. Engkau yang disidang, lah kok iso korupsi? Saya tidak kuat godaan setan. Apa usah enggak goda? Korupsi mbok pangan dhewe, duit-duitmu dhewe, aku lek mbok salahke malah ngoten protes ya. Ya Allah. Jadi wangsul datang konsep manusia merdeka. Hati-hati pagi hari ini bukan hanya sebuah seremonial kemerdekaan, tapi maknailah, hati-hatilah kita harus jaga menjadi manusia merdeka, manusia yang bebas dari godaan setan. Ingkang angka sekawanipun, manusia merdeka adalah manusia yang bebas merdeka dari diskriminasi, perbedaan antara laki-laki dan perempuan, hak suami dan hak istri. Kalau wonten Indonesia dideklarasikan oleh Raden Ajeng Kartini, ning ojo nganti sing jenenge emansipasi, kesetaraan hak wanita dan pria terus bablasen. Iya no wong kuwi hak yang ibu-ibu ngeten, kuwi hak perempuan harus yang bapak-bapak senengane dandani gendeng mbok kowe ya padha dandani gendeng ngoten niku. Engko mah. Pidatonya Rasulullah ngaten Ibu Bapak, wahai manusia, sebagaimana kamu mempunyai hak atas istrimu. Ini bapak-bapak niki. Mereka juga mempunyai hak atasmu. Sekiranya kamu menyempurnakan hak mereka atasmu, maka mereka juga akan mempunyai hak atas nafkahmu lahir batin. Niki. Jadi wanita itu punya hak atas laki-laki. Kita tugasnya untuk memenuhi itu. Podo-podo punya hak laki-laki dan perempuan. Wong perkara ini kapasitasnya sing beda. Harus dijaga. Wanita bukan untuk tendang-tendangan. Maka Allah itu mengambil bahan pokoknya perempuan itu saking iga Bu. Nama Bu? Iga. Tulang rusuk. Engko nesu bapak ngene, tak jaluk rusukku mesti ngoten. Tulang rusuk. Kenapa podo-podo tulang? Kok orang ngambil tulang kepala sing atos, nggo nyundul bal malah atos. Kenapa tidak mengambil tulang kaki, nendangi bal ya atas? Maknanya di tengah-tengah. Di tengah-tengah. Yen tak jikuk kok kene ndak gembede. Engko malah bapake wedi karo ibune. Jadi napa niku pasukan apa, Pak? Ya, pasukan. Takut isti ya.
Ikatan suami takut istri. Kuwi wis dijikone tengah-tengah lho, Pak meneno kene ra dadi jenggereng nggih. Piye coba? Nggih. Jangan sampai perempuan itu ngungkuli dengan lakinya. Mengapa tidak diambilkan dari kaki? Bahwa kodratnya wanita itu dekapan hangat dari seorang suaminya. Podo, bukan untuk tendang-tendangan. Bojone kok ditendangi. Pancine esuk njaluk sarapan ora dicekeli apa-apa ya bojone ngoso karo nyapu nyerbeti meja wadbut kok wadbut resik ngoten lho. Resik tegese ra ono apa-apa. Malah nembung malah digajul. Lah ndak boleh. Perempuan adalah dari tulang rusuk kita yang memberikan kehangatan, perlukan kehangatan. Pira mangke ibu-ibu wangsul pengajian, "Ah iki rusukku aku perluken ngoten lho Bu nggih, kajeng anget." Itu tidak ada perbedaan laki-laki perempuan, sudah disamakan. Zaman jahiliyah sebelum Islam datang, betapa penderitaan nasibnya wanita. Kanjeng Khalifah Umar niku kadang-kadang nangis, kadang-kadang guyu terbahak-bahak sendiri. Kelingan sakderengipun masuk Islam. Anake wedok di kubur hidup-hidup, ya Allah. Karena apa? Perempuan saat itu tidak ada nilainya. Tidak ada nilainya. Harganya ada dijual, tapi tidak ada nilainya. Masya Allah. Lah dengan datangnya Islam dimerdekakan perempuan. Haknya podo. Takutlah kepada Allah dalam bersikap kepada wanita. Ini bapak-bapak Bu, tak ewangi Bu. Karena kalian telah mengambil mereka dengan amanah atas nama Allah. Dan hubungan dengan mereka telah dihalalkan bagi kamu sekalian dengan nama Allah. Sesungguhnya kalian mempunyai kewajiban terhadap istri kalian. Dan istri kalian mempunyai kewajiban terhadap diri kalian. Inilah konsep merdeka, bebas dari perbedaan. Yang terakhir, merdeka dari aturan hukum yang batil. Dhisik saderenge Islam datang, hukum-hukum yang digunakan untuk mengatur pemerintahan sampai mengatur di tingkat manusia bawahnya atau rakyatnya adalah hukum-hukum yang batil. Apa jare sing muni dadi hukum. Zaman dhisik urusan untuk tuntutan munggah tumpul ngisor tajem. Niki enten mboten ya mriki nggih. Pun mungkin mboten usah dibahas niku mawon ngoten nggih. Baleni sik ngajine. Yang terakhir adalah manusia merdeka adalah manusia yang merdeka dari aturan hukum yang batil. Pesannya begini, implisitnya begini. Wahai manusia, dengarlah dengan sungguh-sungguh kata-kataku ini. Sembahlah Allah. Dirikan sholat 5 waktu dalam sehari. Berpuasalah engkau di bulan Ramadan. Tunaikan zakat dari harta yang kau miliki. Serta tunaikan ibadah haji sekiranya engkau mampu melaksanakan. Ketahuilah bahwa setiap muslim adalah saudara dengan derajat yang sama. Tidak seorang pun lebih mulia dari yang lain kecuali dalam takwa dan amal soleh. Nika pidanipun khutbahipun Rasulullah di saat detik-detik terakhir mengemban kerasulan yang telah disampaikan, diikrarkan seperti Bung Karno tadi mengikrarkan kemerdekaan bebas dari penjajahan. Ini manusia di dunia dibebaskan dari 5 perkara niki. Napa dek wau Bu? Bebas saking apa? Nafsu. Nah, ayo baleni iki nganti dengeng kabeh katene. Fresh. Kalih napa? Buka catetane. 3 napa? Bareng sing kompak napa? 4 napa? 5 napa? Artinya sudah sempurnalah yang namanya manusia merdeka sejak diperjuangkan datangnya Islam. Lah sekarang dalam konsep kenegaraan kita akan berkaca dari konsep merdeka, konsep Islam ini. Monggo kita sebagai umat Islam yang hadir pada pagi hari ini,
kita akan mengkaca, sudahkah aku merdeka menurut 5 konsep yang telah diajarkan oleh Rasulullah, yang telah diperjuangkan oleh Rasulullah nih Kak. Kalau kita masih ada di situ, berarti kita baru setengah merdeka atau seperempat merdeka, mungkin atau hanya setengah kopling. Pit motor di sini kan koplingnya nih Pak, yang setengah kopling itu orang Melayu Pak, enaknya mau gereng malah panas. Masya Allah. Dan pesan terakhir Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam khutbahnya, wahai manusia, tidak akan ada lagi nabi dan rasul selepas ketiadaanku, dan tidak akan lahir agama baru. Oleh karena itu, dengarlah dengan sungguh-sungguh dan pahamilah kata-kataku yang telah kusampaikan kepadamu. Sesungguhnya telah aku tinggalkan 2 perkara kepadamu, yaitu Al-Quran dan Sunnahku, yang sekiranya kamu berpegang teguh dan mengikuti keduanya, niscaya kamu tidak akan tersesat. Inilah pesan terakhir, inilah konsep kemerdekaan. Sudah tidak ada nabi lagi, sudah tidak ada agama baru lagi. Mulane yen kala mben wonten tiyang ingkang ngaku-ngaku nabi, sinten kamben? Musadek nggih Pak. Sing kemutan nggih. Dan ada yang ngaku-ngaku meneh Jibril, aliran sesat. Eden Lia Eden nika nggih. Nggih. Lah itu pernah dipanggil polisi ngeten, Pak polisi ini cerdas niku ngeten niki rada guyu sithik. Kumpul ke wong loro. Hei Lia Eden, oh mboten ngoten jeluke. Hai Jibril ngoten. Lah soalnya dheweke ngaku napa? Jibril, hai Jibril, siap, kamu memang Jibril, ya, tugasmu berarti menyampaikan wahyu, ya, pernahkah kamu ketemu dengan nabi ini? Belum pernah. Oh Jibril kok urung pernah karo nabi, nabine sinten iki dak wo? Ahmadmu Sadek. Oh berarti urung tahu ketemu, ora gathok berarti tugas ke Jibril itu kan menyampaikan wahyu ke nabi. Nabi, kowe pernah ketemu Jibril? Durung, oh palsu ngoten niku polisi. Wah, apik iki. Nah, yang terakhir tadi luar biasa. Kita ini sama-sama umat Islam. Kadang-kadang lupa. Wah, yo ayo padha ukuah Islamiyah. Ini Agustus bentar lagi tahun politik. Belum tentu saya menjamin yang hadir ini kok podo pilihane. Nggih Bu nggih? Ana sing milih, ana sing ora milih. Wis ben hake niku nek oleh Bu, merdeka lho ya, merdeka. Yen pendengan milih mergo dikai duit berarti ora merdeka niku. Ayo hati-hati sesuk. Pilihan iki diuji, aku merdeka urung lho, kok kowe nampa, aku nampa duit kon milih iki, berarti jenengan milih mergo duit, ora merdeka karena fitrah kita. Lah, karena ada pilihan pasti manusia tadi terserah kamu kados ngendikanipun fitutur luhuripun malaikat Jibril kalau bebas. Ning dengan kebebasan itu nanti pasti ada gesekan anget-anget. Mulane yen jenenge pesta demokrasi ora anget. Saya menghimbau, anget boleh ning aja panas. Obate angel, nek gur anget templeki godhong napa, Pak? Godhong dadap serep mari niku. Yen wis panas mumet, anget oleh. Ati boleh panas, ning otak pikiran ora kena panas. Yen ati panas, panas atiku mung ngeten tok tambane. Ning yen pikirku panas kudu arep bales. Ojo kalah karo korek api. Rek dimik, Pak. Korek api niku cilik, sirahe cilik, mulane anggere gegesek sithik murup. Anggere wong sithik-sithik kok anggere senggol tembung sithik murup, wah korek kowe, ngoten lho nggih. Dados nun sewu Bapak Ibu, pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, kita ini saudara, maka ada bukan ukhuwah Islam, yang Islam pasti satu, ukhuwah muslim antar muslim. Niki pernah niki kula guyonan, kula kelingan kelakarnya Kiai Hasyim Musyadi. Ada seorang pemuda Muhammadiyah ketemu karo pemuda Ansor. Takon, "Hei,
Ngono anggere malam Jumat karo enek wong mati kok mesti yasinan. Apa tekan ngoten niku lho Pemuda Muhammadiyah. Pak. Apa tekan? Jawab Pemuda Ansor nggih ngeten, tekan wae ngoten niku. Nyatane ora bali kok ngoten niku. Pemuda Muhammadiyah ora gelem kalah, endi buktine tanda terimane endi malah ngoten niku. Akhirnya kan padu, maka kalau terjadi perbedaan semacam ini jangan diselesaikan tingkat ulama. Kita kan punya sesepuh. Ulama itu kan warisan Nabi, mesti kepalane panas rapopo, atine panas rapopo, kepala harus dingin, selesai. Karo sing beda pilihan, sing beda napa niku ora agama. Iki ora seiman, kono agamane lain, kono kepercayaane lain, harus rukun. Pesan Khalifah Ali bin Abi Thalib ngeten. Persaudaraan itu jika tidak ada di dalam satu keimanan, tetapi itu tetap masih saudara kita karena dia ada dalam satu hamba Allah. Nah, dia ora sak agama, dia tetap sedulure dhewe. Maka ada istilah namanya ukhuwah basyariyah, ukhuwah insaniyah. Yang orang seiman ya tetap rukun. Ning jakui rukun babakan karena kita itu sama-sama manusia. Yang terakhir, nadyan beda pilihannya nanti sesuai pesan Rasulullah harus saling menghargai. Ora sa agama, ora sa suku. Kita tinggal dalam satu wadah nom blimbing Wonorejo. Kita ini sama-sama bangsa Indonesia. Namanya kita jalin ukhuwah wathoniyah, persaudaraan dalam satu bangsa. Bangsa Indonesia, bangsa yang telah disatukan oleh satu ikatan tanah air satu, tanah air Indonesia, berbangsa satu bangsa Indonesia dan berbahasa satu bahasa Indonesia. Konsep universalnya Islam itu adalah rahmatan lil alamin. Mungkin ngaten ibu bapak ingkang saged waturaken dongengan tentang kemerdekaan. Mugi-mugi yang hadir semuanya sudah merasa merdeka secara pribadi masing-masing. Bebas dari hawa nafsu. Yang sok-sok nganggo nesu Pak, ya wis kuwi ndek ben kuwi pas ora merdeka, bali neh merdeka ngoten. 5 yang telah disempurnakan oleh Rasulullah. Nyuwun pangapunten, mbok bilih anggen kula matur kirang kathahipun, kirang jelasipun nggih karana saking kabeto nafsu betek-beteke seneng-senenge kepanggih kalian panjenengan sedaya. Jenengan kok meneng wae. Aku iki kono aku komunikasiku karo kono kok terus wae kene bareng ora tak toleh kok ana piyayi loro iki to. Wis nek tak upahi iki, ya wis mah berat iki. Wis 50.000 diterima. Harus nih. Kalau mau rak kula matur, kita bangun komunikasi dari kata kom napa datang, muni ngomong, ya gandeng meneng wae, terus tak kasih. Matur nuwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Ustaz, begitu tusul bingkan manfaat. Bapak Ibu majelis taklim kan dipun muliakan Allah. Padipurna kajian ketinjamna muga kita tutup pada maos alhamdulillah sareng-sareng. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lali.